Wilujeng dalu Mas Togok Sorowito. Iya, Sarawito. Salam budaya Wilujeng dalu sugeng dalu mugi tansah pinanggihan kanthi raharjo Wilujeng. Wilujeng. Oh ya Wilujeng, ora kena diomong. Wilujeng. Mulutnya berbeda dengan mulutnya kita, Sarawito. Lah niku kan apa dhewe-dhewe carane lahir ceprot niku nek cara Kang Togok kan lambene doer maju gitu kan. Lahir ceprot Gitu kan. Iya, betul. Sarawito yang ngono kuwi, aku ya kawane ngene iki ilate rada cawang setetek ya. Apa? Ilate itu loh. Kalau orang bilang kok iso ngomongnya kaya ngono ya mergane rada cawang setetek. Tetene gue lho. ada ono cabang ngono lho carane kaya. Ada cabangnya ya. Iya paling. Iya, ya Jan. Dadi ya cara Jawane muga-muga rada mudeng. Ya mudeng. Insyaallah mudeng lah, mudeng. Insyaallah mudeng. Ya nek ora mudeng ya ngesuk mangan gendeng ya kemana bapak. Pripun kabare Mas Imam? Alhamdulillahirabbil alamin, jenengan pripun? Langgih sehat walafiat, sehat jenengan waras to? Nggih, sehat selalu. Sehat. Ya ora waras dengan lulusan psikologi ngesuk tak obatna maring jenengan. Loh, nek dalang ki aja waras. Loh, piye to? Aja waras nek ra waras mah ra iso ndalang. Ngono to. Nggih, dadi nek dalang syaraté niku setunggal sehat, kaping pindho aja waras-waras. Oh, jadi aku termasuk orang tidak waras. Kudu gendeng. Dalang nek ra gendeng ra iso engko payung iso makani yoga sinden sabson sitem sak wong-wongan sakmene. Kuwi utamane dalang kudu gendeng. Iya. Mudeng apa ora sedulur? Mudeng boten. Mudeng nggih. Soalnya nek dalang itu nek enggak gendeng itu gawat. Gawatnya kenapa? Orang kalau nggak gendeng, orang normal yang ngomong apa anane, tepung serawung apa anane, lah no dalang ngomong 8 jam ora kesel cangkeme. Nyangkep-nyangkepna dalang maning. Kuwi nek ra gendeng, lho kuwi luar biasa iso makani wong sakmene, iso ana akeh pedogong, iso payu. Pedogong. Iya kan? Dugong. Tadi kudu bertahan tetap stay gendeng. Iya. Wis ora apa-apa jenengan ya termasuk dalang ya ora do gendeng berarti ora masalah. Aku yo gendeng. Iya yo. Aku petuk. Oh, petuk. Petuk soalnya ngetot ke wong gendeng. Aduh. Wis. Tetep sing gendeng ki dalange Sarawita. Iya lho. Ngono lho, iki kok ya ditabui wong sakmene karo disindani wong sakmene berarti ki petuk-petuk ya. Iya, petuk. Sing madani aku petuk. Lho sing nonton berarti yo petuk. Sing nonton karo sing nanggap. Iya. Bijaksana. Oh iya. Soale gelem nanggap wong gendeng karo wong petuk, dadekke siji kene dibayar meneh. Penonton lan para balurah sedaya sing nanggap pari niku bijaksana. Iya bijaksana. Nanggap wong gendeng termasuk jenengan wong sing bijaksana. Peduk. Ki luar biasa, aku nggak nyongko, nggak nyono. Lah pripun? Lah ini bisa sowan mriki malih saged ke panggih panjenengan lagi. Nggih, ini luar biasa lan le sedaya masyarakat nggih sampun makempul wonten mriki. Ya sing aja napae meh. Teko makempul, magong, makenong. Kok makempul magong makenong? Dong makumpul kok makempul. Ya, makumpul wonten mriki. Makempol ayo ku. Gempol ngerti aku. Apa kuwi? Gempol itu salah satu bagian tubuh kan. Gempol sak ngisor bubu. Nah, bener kan? Oh, ibu-ibu. Deleng sending. Aku ngomongnya tuh maksudnya berkumpul kok tekan gempol ya. Iya berkumpul.
jebul. Iya. Nggih, menika nderek mangayu pagi yo. Anggenipun niki nganakaken ni bersih desa apa Betul. Mas? Tasakuran bumi, Tasakuran bumi, memetri bumi, memetri bumi, bersih desa, nggih. ruwat bumi, Ruah bumi, guyuban, guyuban Pak panisihan ya. panisian maos. Panisian maos Cilacap. Nggih derek dedonga. Diderek bae ngono, trek. Derek dedonga Kaya wondo. sedaya ingkang sampun rawuh wonten mriki pinaringan sehat bahagia. Amin. Pinaringan kelimpahan rejeki ingkang lumintu. Amin. Cara nek petani ya paringi support tetanduranipun, paringi tutuwuhan sing apik-apik. Amin. Nggih, pedagange ya paringi Pedagang. pajeng pedagangipun paringi pajeng gula murah ada larang bati sing oke. Sing duwe pedamelan dados nopo kemawon pamane nggen pemerintahan ya paringi mundak pangkate. Amin. Tukang tambal ban. Piye Apa? Mas? Jajan. Kalau tukang tambal ban piye coba? Paringi Dongane mak jedor. apa? Iya. Piye ya? Mak jedor. Ban pecah maneh kuwi lho. Alhamdulillah diparingi rejeki berkah. teko maneh. Anu, semua pedamelan niku nggih sae. Jane nek ndongaken carane nek sing dadi perawat karo dokter ndongakene ya angel, mosok ya ndongake wong ben lor ora ngono. Tapi diparingi sehat, para Amin. tenaga kesehatan paringi sehat, Ya, iso amin. marekke sing do sakit-sakit. Ya, amin. Wis pokoke berkah barokah napa kemawon pedamelanipun panjenengan ingkang rawuh mriki. Amin. Wis ta kompelit. Apa ya? Kompelit. Aku ndongak kene. Komplit aja komplit. Ya itu Aja dah. dipedhot. Luar biasa panitiane ya do sempak kabeh. Apa kowe Jan? Seru banget yakin. Apa sih? Itu tuh apa itu loh? Maksudnya tuh bersama-sama berkoordinasi dengan baik. Kompak. Pak niku. Kompak ki mung siji, tambahi ngarepe semangat karo Oh. kompak semangat karo kompak sempak. Iya. Lah wis. Saking semangate. Dari kompak karo semangat, baksone metu, mendoane metu. Iki aku ra ngerti jenenge, tak kira donat, iki ana sing bolongane, ana sing jembar, ana sing ciut. Kue. Ini apa? Namanya apa? Hah? Jembus. Jembus. Gembus. Lah kok jembus? Jembus asmoro Bang Beri. Oh ya, gembus ini enak. Wis tak jajal tapi njupuk sing ciut, engko sing jembar mbok menawa beda rasane ya. Ngukuri dek-dek ya. Kok tak jajale kabeh. Beda-beda itu cita rasane mbok menawa ya. Enak Kenapa? Kalau yang besar dan yang ciut kenapa kok beda rasanya? Aku nggak tahu, mau lagi jajal sing ciut mbok menawa kamu yang orang sini lebih mengerti. Lah kalau yang ciut rasanya gimana tadi? Tadi itu ya kenyal-kenyal. Terus. Kenyal ada kecing sedikit. Ada kayak apa? Tapi itu Mandan sensasi kecing. yang rasa enaknya kalau di Kulon Pro ada nama geblek itu loh. Iya. Macam itu. Geblek. Itu sama, hampir sama. Ya mirip kan? Iya, mirip. Tapi di sini gembus ya. Iya. Gembus. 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 Iya, gembus. Rasanya agak kecing-kecing terus ada Kenyal-kenyal. kenyal terus ada intil-intilnya sedikit. Enggak, itu bolong tengahnya. Iya. Ya, tak kira donat. Bukan lah. Bukan, ya ternyata itu melar, bisa melar. Ora gumun. Pak Lurah ya gelem-geleme nanggap kiye kok. Aku yang nggak tahu, aku ya matur nuwun lah wong petu koyo ngene ditanggap ya Mas ya.
seneng nggih, pokoke iki Pak Caos panglipur katur para masyarakat. Masyarakat nggih. Nyatane panjenengan saged rawuh mriki nggih nglipur warga masyarakat. Nggih mugi-mugi masyarakat warga mriki tansah pinarengan murah rezeki. Murah rezeki ora lokak tambah kebak. Amin. Nggih, dene kathah ketul-ketul atur kula. Aduh. Menawi kata lepat ngomongipun. Kerik. Nyuwun. Isorku langsung kerik. Apa kerik? Jadi Kerikan. katul katul aja. Yo itu loh MC kalau bilang kan kata ketul atur nyuwun pangapunten ingkang kata gitu. Ki pada bae minal konal gajah barong. Aku mau melu-melu kok. Ya, Caos Panglipur menawi wonten pamundutan lagu Mas Sorowito. Iya betul sekali. Ya. Iya pamundutan lagu ini mbok menawi saking Bapak Kepala Desa. Menawi mangke saged kepanggih wonten pepanggungan kula nggih dereng ketepuk. Ketemu. Ketemu tuh apa bahasa Jawanya? Kepanggih. Kepanggih, ketepuk. Ketepuk. Nggih. Ketaplok sisa. Kunjoro lega kemawon. Napa? Nah, biasanipun lek ingkang dipun remeni niku manuk-manukan. Kados podang kuning, seret ireng. Napa caping gunung? Napa nderek wonten? Boleh. Caping gunung ya Caping boleh. gunung, oke. Dibawa dulu ya. Bawa ikut tadi. Aku juga punya binatang tamu loh. Mana? Ada? Siapa mana? Iya, buat berteman dengan Anda ini. Boleh. Biar panjenengan iki mboten kesel anggenipun ngoceh. Nggih, sinten? Mas saudara Dekle. Niki ya termasuk kaum-kaum orang rodo gendeng. Oh ya, iki sakmene gendeng gampang. Iya. Mas Dekle ya, katuran seneng Dekle. iki. Iya. Oh, nggih, mangga Sing Mas. ansip. Sepot sing gayeng yo. Dari desa ke Buayan ke Bukit, Jakarta dari Indonesia. Jakarta memang selalu untuk Anda. Pimpinan kita lagi Sutikno dari desa ke Buayan ke Sugeng dalu Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu. Salaman. Derek Tepang. Sapa jeneng mulan ngendi dunungmu? My name is the Kayak buta cakil. My name is Degle. Oh, your name is Degleng. Iya. Au revoir. Je Cara bahasa Inggrisnya Degel. Degel. Iya. Oh, Degel. Degel. Kamu tahu Where aku? are you from? Yo, I'm ngono from, kowe. Banjarbaru. Banjarbaru. Where is Banjarbaru? Can you explain me? Banjarbaru is the Cilacap. Cilacap. Yeah. Yeah. In yeah. north or It's south true. or east or west? In the Center? Or West. in the sea? Or- West. Ah, west? West, West yeah. Cilacap? Yeah, West Cilacap, Indonesian. Oh. What age are you? Huh? What age are you? Kabus, mulane ajakaken pertengseng dadak takon karo bahasa Inggris. Ngono kowe. Dari ki wong wasis lho. S3 lho, kowe S batu. Aku ya kuliah, Pak. Kuliah apa? Kuliah apa? Kulo teng Unwinku. Minggu. Unwiku. Apa Uniku itu? ki apa? Universitas Wingking Kuburan. Universitas Wingking. Kuburan. Oh, baru tahu aku Wingking kuburan nono Gelarnya universitas. ST. Gelare apa? ST? Sarjana Tratagan. Oh, sarjana tratakan ini. Awit kula niku kerjane teng Tratagan. Oh, lagi. Ternyata ki taruh, Mbak. Nggih, taruh. Tukang masang Lah, taruh. tukang pasang taruh, bongkar sinden ya. Tukang usung-usung. Tukang usung-usung. Oh, usung-usung apa? Oh, oke. Oh, ulang tahun. Tiga kepala desa ulang tahun Mbak Elisa.
Ayo Pak Jebeng, Pak Darsono. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri, bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Bukannya pelit atau gak mau bermohon dikit, yang bikin aku beri padamu doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta mencapai semua angan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun jabatan kepada Bapak ulang tahun jabatan yang ke-3 tahun, tepatnya pada tanggal 17 Mei 2025. Terima kasih semuanya dan kita hibur bersama duet Rondo Kempling. Rondo Kopling. Oh, iya, Sialah, luar biasa. Harapannya apa nih Pak? Punya doa Harapannya apa? semoga pembangunan tetap berlanjut. Amin. Amin. Dan kita doakan 6 kepala desa juga akan berlanjut. Amin. Amin. Amin ya robbal alamin. Kita foto dulu Pak Ya, sebelum foto nyanyi dulu. Rondo Kempeling. Sama Mbak Elisa. Ya. Jarang-jarang loh. Besok nanggap pula malih, nanggapnya kali Mbak Elisa. Murah iki. Kulane. Yo, wis monggo. Ya, Ya, foto riyin. Fotonya yang moto Ya. ada. musik Rondo Kempling. Oh, Langsung ya, aja. siap. Selamat ulang Lagu tahun wajib. jabatan hari ini kita rayakan. Semoga dedikasi, kerja keras dan kepemimpinan Bapak lebih banyak kesuksesan, inovasi dan kebahagiaan. Amin. Tepuk tangan yang meriah. Yuk, Rondo Yo, Kempling. randane yuk. Inilah Rondo Kemling dari Yo ye yo yo ya ye ya. Asik. Ya, Oh, iya, joget iya, bareng-bareng iya, ya. Mereka. Merdeka. Ah, luar biasa semangatipun Pak Nunung, Selostaya, Mbah Lurah lan menika matur suwun ibu-ibu sangat. panitia semangatnya terima kasih banyak, meriah sekali. Yo, entuk iki apa sebelah dosan ning ngendi? Luar biasa. Tak kira sing disawer sinden pul ibu-ibu. Jebule Tiwas aku ibu-ibu meh namane gini pul ibu-ibu. Tiwas meh arep nyadong. Lah iya wah iya luar biasa rame ya Mas. Oh, alhamdulillah nang Cilacap ke nek ana Karo- tontonan ki mesti rame, Mbak. Mesti nggih. Iya, Pasti rame, Mbak. pasti Selalu, rame. selalu rame. Lah iya luar biasa apalagi ini ya Ketara kalau Pak Kepala Desanya itu dicintai sama masyarakat, buktinya semua melumpuk, semua antusias, panitia juga sengkot gumregut mengadakan acara ini semua lancar. Amin. Amin. Ya, ki minangkani caping gunung ya Mas. Ya Nggih. tapi ngono. Jenengan sing jenggleng aku. Nggih. Jenggleng. Tak rasakno jengklengan. Aku suweran jenggleng. Ngalah. Asih tonyor-tonyorna glek. Kuwi tonyor-tonyorna kaya mumbungi tak kepret nang yo. Jojol sending. Saben bengi nyawa
Aja keduren. Panggungnya mana? Dhuwur banget. Aku saking semangatnya. Lah iya, sing penting pas. Arep Ya. dhuwure tekan mumbul tekan kono ning tibone sing penting pas. Iya, sing Nek penting pas. meleset kan gelo aku. Tahu aku. Oh, tahu ya. yen mamaja Kok mak otok-otok-otok. Ana sing muni otok-otok-otok. Aku penasaran lah. Lato-lato. Oh. Sing mau iki lato-lato. mengkaro janur kuning Ora wani. Kok jauh gitu loh. Biasanya tuh kalau yang jenggleng tuh rada cedak. Iki carane nganggo wifi apa piye sih? Rano. Hah? Ora wani. Ora cedak-cedak. 300 musuh 10 juta. Wis. Kok beda karo Aku. Alhamdulillah siki full bayaran. kembang wae weton gunung Mandelep. gimana? Aku pengen ngerti mak duk-duknya tadi loh. Kok nggak jadi? Aku ora paham. Mendelep. Waduh, ya aku madem dono wes ya. Iya, iya. Coba. Yo, ngono. Masa aku diungguri. Ora dideleng nah. Ha. pacitan sarwi Alah, kok ya mesti ora ono rasane. Ngempos. Pos. Anu keseringan. Hah? Keseringanmu gue. Piye? Ajak akan tuku ya, Gle. Aku ora tau tumbas. Kerepen. Wong srepeten. panas udan janjine piye mas janjine kepiye jangan esok-esok jangan pepet-pepet ora Parian boten. Parian. Ya. Main dekle latihan. Aku. Ayo. Kerokan Kerokan. Masuk angin apa? karo klekaran. Yo. Kayak kenak temen lah. Warga panisihan. Allah iya. Pinaringan sehat rezeki lancar rumintu karaharja. Amin. Yo, Tas kowe. Gle. Pring garing. bringgaring. Cakak radio. Biasa. Randa gering. Ora tahu madang. Wong, iki piye? Loh, Randa geri. ya tuh bener. Kata umah, kicak bringgaring. Iya. Jagak radio, iyo. Nah, sebelah kene mau. Apa mau? Pring garing cakak radio. Radio. Randa gering. Randa gering. Ora tahu. Ora tahu. Madang.
mangan yo. Apa? Apa bener? itu? Iya. Randa gering wala tuh madang ya gering. Madang iyo. Iya, madang. Ada yonya. Oh iya. Ana yone. Ada yone. Dadi sukun bulone Pak. Nah ngono. Oh. Madang iyo. Jal maning. Coba maning, Pringkari. coba maning. Iya. Cakak radio. Iya. Awas. Tambah jengking, tambah TV, tambah kulkas, kipas angin, AC, motor. Kayane dudu kuwi kayane. Oh, Tambah apa tadi? tambah jengking. Tambah jengking, tambah jero. Gue. Ada ionya Kayak kue ya? kayak Tambah kue. Tambah Kalau jengking, kepengen tuku kulkas TV bahasane. tambah jero. Tambah jero apa ya? Apa kuwi? Apa sih? Apa Wong maksudnya? wong tandur. Oh, wong tandur. Nek jengking saya jero. Aduh aja jengking-jengking. Aduh keri yakin ya Allah. Udah, ini ada yang mau parian lagi. Oh enggak, Nggak. enggak aja ya. Panas udan panas lengaleng seping gunung. Ayo. As, Iya. as, awas. Aja sing keduren. Awas, as. Tak tahu kan. Iya. Salto. Kenapa? Ya tak tambahi. Ora wani, arep salto ora wani. Melas no panggungnya ambles mana? Ana Mbak Elisa jan sluntrut dalakan. KO. Lunyu ki ana. Kejadi. Pokok pelara kemaning. Ora sido Aku wis mledosna panggung pira bae. ngeletak barang. Oh. Nadyan wadon sarta
Wes seneng aku. Masih muda, masih muda, masih muda. Lho ngene iki lho. Kok iki rombengan nom kabeh iki. Rombenganmu. Rombengan lah. Rombongan. Oh, rombongan. Nah, Kira rombengan. kamu masih enom kan? Saya masih enom. Oh ya, Nyong masih enom lah. Hah? Masih enom. Tercik bujang. Itulah, Masih bujang. Ah. Sama. Sama. Piye, saiki? Ya saya. Jangan sampai, jangan sampai. Alah. Sindenku be. Aja kuwe Ora terima temen. jenengan gelem. Ora terima temen Karo jar dekle gua. sindenku semoh-moh. Jane sing meri ki dalange. Soale ra iso ndemek, mung iso ndemek Depok. Ben ada di dagelan, Ya, iya. iso nyanding bintang tamu. Ah iya. Main temen yang Apa musel-musel. sih? Jelas aku no. Sampean kan urung tahu iki, Mbok. Bulane dadi MC esuk. Nah, iso ngene-ngene. Iso ngene-ngene iso ngotong penyanyi no. Lah, makane aja bangga banget. Bocah gemblung. lho. Baksone se muntek. Hae baksomu. Baksomu loro kuwi gejer. Oh, baksone dekle loro kacar-kacar. Gejer-gejer. Sanglir. Iya, baksonya tiba. Sekar bisa nyawang genang desa dadi raja dene ora ilang Asik. Suara galokannya Indonesia. Saiki apa Sekar bisa nyawang genang desa dadi raja kene ora ilang daripada sampun setunggal lagu sampun katuraken Mas